ndang. Kayak roti mek cekel tok kaya ngono ki. Ya ndang, iki lho anget. Ana nek cekel lho. Dalan lho. Ya ora sida tok pangan iki kok. Ngopo? Nek ngombe obat neh kok ndek iki ke. Piye ngono kuwi iki? Ulang neh kok ndek iki, nyang. Bismillahirrahmanirrahim. Kacak. Lha piye? Sing ngopo? Sing ngampal ngendi? Sing ngampal endi ndelok? Kono. Kaku rasane kowe iki. Ndang, Dok. Wah, diceluk ning ana lek ana anang nyanti mang ben nyelukne Pak Dokter. Rizky Dik iki. Sontek gede. Heeh. Timbang disontek. Ndang. Riko mah ndi tarko tak kon jupuk engko. Adakmu aja kok parakne ning mahku. Ndang. Yo, Kalau karete ra manut. karet karo nganu ki engko. Karet lho ki nggo malahan. Iya, yo. Ndoh, alah. Kemang ya. Karepe yo nganu ngelu lho. Nah, bismillah, Ndang. Melas kok lho ora nek sing ngopeni. Mam dhewe. Ndoh. Kene. Karepe awake yo rapi. Banyune anget nang ndi? Iki. Dikekne banyu anget nggo depat mong ya. Ndang. Jurno madu lho nah. Wono madu. Entak madune. Enek neh sitok. Bapak, ha? Nek itok nah. Entak. Bapak lek tuku yo kau kan entak. Ndang wis, ndang gek dimam kok mari ku dek ngombe obat. Bat ndang pinter. Ndang cahayu kok. Pak Ninja. Sido barang kok jalan-jalan Pak. Malam Minggu. Yo mlempang ngene. Ala tak ngopo. Piye ngono kuwi? Paling Kok apa? dimam ya? Sik tak golekne tutup engko mam ya mariku cek anget. Ndang esuk-esuk sarapan gek ngombe obat. Sakne makrim lo. Dimam. Yo malah suwek pisan. Yo ndang. Ndang gek ngombe obat bar iki. Mas Rizky yo mek sarapan lho, ndang. Kok jukokne ning ngene iki. Ndang. Tak tutupin kok maman ya. Ditulang ya ndak gelem. Iya terusan nek pangan betak ngono kuwi wis tak ono kok lek anak mulih ben celuk dokter ae. Disontek kae ku ndang mari. Maaf ta? Gelem. Tak tari ya sontek malah gelem kok. Gelem ya? Oh gelem kok malahan. Ya beneran nek ono kok dendange dokter ae gelem. Delok Pak Deni gelem to nah rene. Tak dulang ya. Mlebu omah lah aku engko, lek tak dulang ora gelem. Tak dulang ya, Cahayu. Tak dulang ya, Nduk. Mlebu omah lah aku engko. Kita bang kita. Iya, iya. Mbok deh. Tak dulang ya. Bismillahirrahmanirrahim. Enak berambang goreng karo kecap, karo tahu, enggak pedes, enggak oleh man pedes sik ngene iki. Bismillahirrahmanirrahim. Mlebu omah aku engko lek ora gelem mangat. Ala. Bisane, gek ngombe obat tak jikukne obat ben kisenan wetenge. Pinter Lek tengi kisenan bintang mari. Bar iki tak ombeni obat, jikukne obat, pinter. Heeh. Entah di nyamuk-nyamuk. Panas berapa ini? Melarut teman-teman.
Ndang. Ya. Selesai. Saya. Hmm.